Wida ing angkat buta regut muka arsa tumuju wonten ing praja Majapahit sigek winursita munggahing kawi ingkang wonten praja Majapahit Sang Ratu Prabu Kencana Warsa nimbali para pangarsani negari untaping para jurit yen Cinandra satriyaning Kresna Buana Sulai.
Ngendika dawuh Panjenengan panjenengan ugi sedaya ngaturaken pawarta. Sampun kula tampi ugi
kula rawuh wonten ngarsa panjenengan dalem kaliyan anak kula Dimas Seto Dimas Kumitir ugi anak kula Anjasmara saking kepatihan nyatanipun boten wonten rubeda punapa namung boten namung menika Gusti Ratu Prabu tesanggeman ingkang dumawah wonten pundhak kula jadi kasugenganipun Majapahit wiwit saking panguraan ngantos pinggah wonten sasana nyatanipun para sentana boten wonten ing ngutami palungguhan napa malih para kawula ingkang mapanipun wonten parden bebasanipun Gusti Ratu Prabu tebih ratu caket dening watu kawula menika boten wonten ingkang kekirangan sandang pangan sarta buka sedaya menika namung kawicaksanipun panjenengan pramila panjenengan menika sinuyudan para kawula Gusti Ratu Prabu Matur sewu trong panuwun ingkang tanpa pepindhan kalipun panjenengan Pamanugendang. Awit panjenengan sampun nindakake kewajiban kanthi prapitos. Kula percados kaliyan panjenenganipun dhateng kewajibanipun ugi sedaya ingkang sampun nindakake kewajiban. sedaya menika sampun dados tanggung jawab kula jalaran napa wiwit panjenengan niku tasih alit kula wonten Majapahit pramila tak umpami wonten sisa-sisaning gesang kula badhe kula abdekaken dhateng negari Majapahit Gusti Ratu Prabu Iji kula percados kalipun panjenengan Pamanugendang. Ning sejatosipun kula ngempalaken kaliyan sedayanipun sedaya para sentana ugi panjenengan ugi paman pinauncal wonten wigatos ingkang kula wedharaken yen to wonten kawigatosan ingkang badhe panjenengan babaraken monggo Gusti Ratu nanging paman pinauncal muli kados pundi saderengipun kula ngaturaken wigatos ingkang badhe kula wedharaken sampun dados adat pakulinan yen to sedaya para sentana dikempalake wonten pasugatan dados campinipun saya damel sedayanipun ngaten menika mapan kaleresan Gusti Ratu awit para punggo lan para prajurit menika nderekake wonten ing pasiban aku boten wonten ingkang godami palenggahan yen to badhe diwontenaken Cuko Handrawina wah niku kaleresan sanget niku Gusti Ratu Lanjing menika saking menika tetep panjenengan lenggahke mawon ngesti dawuh ugi karo sliramu Seto Kumitir Oh injih kula dawuh Jeng Juwita Ratu Tir ditekoni pun kakak nggih kula dawuh Jeng Juwita Ratu napa malih kula nggih remen sanget yen to Majapahit diwon-wontenaken Sukohandrawina napa malih Kumitir sapunika Kumitir tanggung jawab Kang Dehan ya mbuh sampeyan yo ngono lho Kang kowe urung ditekoni ae Kang Mas Seto dolakan Mas Kumitir itu lho Gusti Ratu nggih Jeng Juwita Ratu mbok bilih panjenengan badhe wontenaken Sukohandrawina boten usah ledek saking lintu negari wonten ing Majapahit kathah menika setunggal sapunika putri-putri Majapahit nggih langkung kathah ing sopan mo
kula semangat mo. Semangat ya Wonten ing semangat. Majapahit napa malih kula jumencer Kaneman. Prapsila. Injing Jeng Juwita Ratu. Panjenengan ampun kuwatos. Nadyanto kula setunggalipun putra patih Haryana Gender ingkang minalnul. Minulya Kang Maseta. Minulya kula nggih sekot ngayahi jejiban. Genipun kula yen to wonten prajurit enggal kula tampi. Nyatanipun punika Majapahit wonten prajurit enggal. Sing Mas. Prajurit sing anyar. Keluarga roh. Roh. Oh siruka restu. Tapi itu sama ini. Wajahe padha kabeh saunggah nggih. Rohili, Rohimi. Monggo ditinggali. Nggih niki prajurit enggal menika. Oh kuwi mono prajurit sing anyar. Nggih, Jeng Sinta Ratu. Lek niki roh halus. Prajurit. Dawuh kasidian. Kepiye nggonmu nindakake kewajiban? Saderengipun kula naturaken Lah! Niki jago kula. Pinter lah nggih wonten to Jeng Juwita Ratu. Aku pitaya. Kula menika mboten gemen-gemen napa malih prajurit enggal badhe kula lotre. Ning janjane kuwi mau pinaringan jeneng sapa? Roh restu kencana. Oh jebule ana roh. Iya, napa-napa dados menawi. iya. Kapan undangan? Nggih, bab kaping kalih menika kula ngaturaken bab jejiban menika rinteng kelawan dalu kang kendhat kula ngangsu bab piwulangan den piwulangan saking Kang Mas Seto kalian Kang Kumitin. Alah jare sapa kowe ora tau ning omahku. Lah sonten Hobi di mriko muangan. ya. Alah, Kula kita sedaya mboten wonten ingkang ngeciwaki panjenengan. niki Percaya. sengkut sanget keluarga roh menika. Kura-kura iku kuwi. Oh injih. Nggih. Menika Kang Mas Seto menika. Lah yo ngono to. Lah, Nggih. Menika ingkang nami restu kencana. Ya. Los. Mula aku percaya karo kowe. Seto iki kumiki. Nggih, dawuh kula Jeng Juwita Nek Ratu. kowe malah ya wis nyarujuki yen to arepe diadake bahagia. Oh, menapa boten genipun sengkut para pangeran rawuh wonten pangeran sapa jenenge sampeyan paman? Kuwi mau jenenge Paman Patih Labubu. Oh makaten. Nggih, monggo paman Labubu. Nggih. Yen panjenengan kabadhe mari panglibur kula namung ndherekaken panjenengan Jeng Juwita Ratu. Panjenengan Monggo. ugi nyarujuki Injih, Paman kawula. Labubu. Nggih. Oh injih. Yen to kono kaya mangkono, Bibi Larasati, iki Kanjeng Juwita Ratu. Ugi sedaya para putri. Tak kirake aku percaya ki marang panjenengan kabeh badhe nindakake bahagia. Monggo-monggo ingkang dimiliki. Bledek audio. Kuatir mas, spesial abang bawa bukan rumah. Audio. Nggih. Diwene pasugatan ya, Nduk. Apa pasugatane, Nduk? Rujak kecut. Gak kecil terus lagi. Ya rujak kecut mau syukur mecucut. Gak wis lagi kaya aku. Mas Eko kuatir. Oh, ngono. Wis njaluk karo Mas Eko, Nduk. Mbak impen-impenan mbak.
pamundhutaning keluarga ingkang mengku hajat ing samangke dipun pinangani nggih Mas nggih dipun tenggo rumiyin. Nah niki Krisna Buana bersama Bledek Audio Production. Krishna Buana lagi. lagi Krishna Buana. Untung lipene buku terong. Asik banget. Anak kesel. Kemarin juga. Gimana masalah?
Nggih. Minangkani panggundutan Mama Herawati kalian Pak Beraji, Pak Tole masih saking Patoman. Tak bikin kaya Banyuwangi, Gregis Mas. Masih tak spesial dengan bersama. Cik. Cik. Orang mau garuki loh ini. Krisna Buana loh. Ella Bella. Yes.
Donu. Ojo ngobrol sih Mas Eko. Sugeng rawuh Kakang Doong. Doom dikon mulai abi mae. Iya. Selamat malam Kakang Doom manusia cantik. Krishna.
Panjenengan kula aturaken lenggah sawetara, Bibi. Paman, Cendika dawuh Gusti Ratu Prabu. kinten sasampunipun kawontenaken pahargyan, kula badhe medharaken wigatos ingkang dados penggalih kula. Nyatanipun Gusti Ratu Prabu dadosaken tuwuh pitaken jroning batos. Dalaran napa dereng titi wancinipun Pasiban Agung panjenengan utus salah satunggalipun caraka supados nutuk dinding kaping 3 tengarane kumpuling para sentana. Duh Gusti Ratu Prabu, yen to wonten kawigatosan tumraping para sentana, monggo mumpung para kawula sami pepak andher. Menika inggih Paman. Wiwit ngajeng Kanjeng Rama langgih sampun paring ganjaran kaping kalipun cacahe. Diparingke kaliyan si Guru Bisma Minak Jingga. Kaping setunggal ganjaranipun nggih menika tanah sesidar semangka wonten ing Brangwetan. Kaping kalipun dadi mundhut garwa kula lajeng ngoten to Paman. Salajengipun kula namung kepingin tangan dhateng panjenenganipun. Kados pun dilarang-laranipun Paman. Oh alah. Namung perkawis niku ta Gusti Ratu Prabu. Nggih. Tekedhe kula badhe miwit sejarah rikala rumuhun. Tasih sugengipun rama panjenengan Gusti Prabu Bramartunjung. Ing Majapahit wonten adipati ingkang bangkang saking Pranatan. Ingkang mapan wonten ing Grati paring asta Minak Subrata nggih Bandaran Subali. Piyambakipun milar dhateng tatanan Majapahit boten arsa asok ulu peti glodong pangarem-arem wonten Majapahit. Lajeng rama panjenengan ngendika yen to dipun kendhelaken tatapun dadosaken merining kawula. Nanging rama panjenengan ngutus para prajurit ing ngriku peperangan ageng antasipun prajurit Majapahit kaliyan Grati. Majapahit kalinggih ing yuda. Lajeng rama panjenengan bingung ngawontenaken diri Patemboya. Cok sinten kemawon ingkang saged ngalahaken Minak Subrata nggih Bandaran Subali badhe disengkakaken nganggur wonten Grati Kawusana. Wonten salah satunggalipun pawongan blegere manungsa. Nanging pasuryanipun kewan. Paring asma Kebo Marcuwet. Paprangan iku Minak Subrata nggih Bandaran Subali tumekaning palastra. Lajeng Grati dipun rengkuh dening Kebo Marcuwet. Cak sampunipun dipun rengkuh malah saya boten kanten-kantenan. Kawula sekedhik bapa sekedhik sami telas kranten napa dipun tadah dening kala mangsa kaliyan Kebo Marcuwet. Rama panjenengan nggih bingung. Dalaran yen to dipun kandhelaken Majapahit telas kawulipun. Lajeng piyambakipun ngawontenaken diri Patemboya malih. Cok sinten kemawon ingkang saged merjayani Kebo Marcuwet badhe dipun ganjar kaping sepindah tanah sesigar semangka mapan wonten Brangwetan. Kaping kalihipun dipun dhawuhaken kaliyan panjenengan wonten Gusti Ratu Prabu bocah nono
diparingi ganjaran. Ing kalenggahan punika dipun singkakaken ngaluhur wonten ing Kadipaten Blambangan jejuluk Guru Bisma Minak Dinggo. Lah niku Gusti Ratu Prabu. Jebule kados ngaten larang-larangipun. Wonten getah ingkang ageng sanget wonten ing Majapahit wiwit kula rumohon paman. Kula sampun legawa dhateng ganjaran ingkang kaping setunggal paman. Nanging ingkang boten kula trimake paman. Ganjaran ingkang kaping kalih nggih menika kula pun diswita kalian si Guru Bisma Minak Jingga. Awet kula boten gadhahi rap tresna babar pindah. Dados pundi menika paman ugi panjenengan paman ucar. Nuwun sewu saderengipun Gusti Ratu. Mitra pamanggih kula kita. Yang sepah panjenengan nggih Rama panjenengan nandika menika tasih kregem panguwaos wonten ing Kraton Majapahit. Yen to kados ngaten panjenengan dhahar kemawon aturipun Kanjeng Rama Swardi awit ngendang ngendikanipun Kanjeng Rama menika kados wali. Adik Kunca, Siya sikap piye paman? sik to aku tak takon. Wong tresna kuwi pawitane ngapa to? Pawitane yang tresna. Ati to. Ya. Yen to Gusti Ratu Prabu ora kersa, ora duweni rasa tresna sakjroning ati. Apa ape dipaksa? Lah ngopo? Wong bebrayat pe mau ora mung cukup sedina rong dina. Bener aturmu kuwi ning dadi anak kuwi kudu iso junjung dhuwur mendem jero. Tegese junjung dhuwur derajate aja nganti digawe wirang. Bener, anak kuwi kudune mendem jero mikul dhuwur wong tuwa. Nanging yen to kuwi mau ora kersa, apa ora ngisin-isin ayo. Kuwi kandhane Sinuwun Prabu Brahmatunjung lho niku. Aku andi ketok Gusti Prabu mati kok mun sewu Gusti Ratu Prabu. Inggih nggih paman. Yen to panjenengan niku mboten kersa, mboten usah dipun terusaken. Mesake jenengan iku kok rabi kepeksa lah niku mesake sanget. Salajengipun yen to kula tampik menika mboten napa-napa nggih paman. Walan miturut kula mboten napa-napa. Mboten napa-napa mun to. Yen to wonten balelane runtike. Oh, anak kula seta kumitir. Nah niki Niku estu lho wali. Estu. anak kowe iki meneng wae. Iki urusane wong tuwek kok. Pangkatmu ki apa? Sampun to paman. Pun sampun Dudah. Pun sampun. Ning kok rame-rame ana penjangan terus sampe Wonten tamu. Wonten tamu. paman. Nggih, dawuh. Kula dinten purba sesa kula pasrahke dhateng panjenengan dalem. Ngaten nggih. Nggih. Ora pangling. Angkat duta, enggut muka. Inggih laras. Oh, sakrawuhmu. Ndak aturi pinarak sawetara. Nembah nuwun. Angkat duta, enggut muka. Tepurane sing gedhe ya. Inggih. Oh, aku kaget berubahnya jalanan apa?
cecala tanpa ketimbalan kok janur gunung kadingaren. Kuwi saka Blambangan nganti Majapahit. Ana kawigaten apa amu tindak ngelangke? Nuwun sewu Kipati. Tebih saking Blambangan wonten miyak wonten ing Prayaten Agung Majapahit tanpa tinimbalan. Saat kula menika wonten kawigaten. Ana kawigaten. Werdine ngopo? Ngono matur. Kula apa lali ya? Aku tak ngomong. Ya, aku lali kowe ngomong odi. Nuwun sewu Ah nggih. ya. Ngono ngomong. Nanti. Loh, dia ngomong. Apa kak? Kowe ngomong belakang. Aku teni kok. Aku wis ngomong. Sampeyan ngomong. Soal kula menika wonten kawigaten. Wigatenipun kula dutus dening sapa? Dutus sapa? Nuwun sewu lho, nggih. Kula kautus dening sesembahan kula anak angger Dipati Huru Bisma Menak Jingga supaya lu ngaturaken nawala. Walah. Rawuhmu saka Blambangan Majapahit. Leres Wong arep ngaturke nawala. Ayo gini. Nawalane tak jauh kan Lah kok aturipun anak angger sok sinten kemawon dipun mangan napi kejawi jeng cerita Ratu Kencana ayo padha wae aku iki. nggih boten sami Ora tinimbang padha. jangga kula dipun pocok. Oh ya wis. Nuwun sewu Gusti Ratu Prabu. Inggih Paman Ujar. Rawuhipun angkat buta renggut muka saking Blambangan tumuju Majapahit. Namung badhe ngaturaken nawala. Nawala menika boten wonten ingkang saged nampi kejawi panjenengan. Mila monggo. Boten dados baya mangapa Paman. Kersanipun kula tampi asmanipun. Nawala niki ingkang sampun diparingake. Angkat buta renggut muka. Ngono diparingke. Ya renggut muka aturna nawala. Ora bisa. Aku ora bisa. Ngopo-ngopo kepiye to, Mo? Mari maca durung cetok kalepak dari ngapa to? Gusti Prabu Mo. Oh, paling perkarane iki kok. Sampeyan yo ngono. Kang Mas Seto, Iya, Nek. wong tuwa. Engko lek ana storot iki. Mati lomo. Sampai rusuhi wae. Hei! Wong tuwa sampeyan kono. Goblok kabeh. Dikok. Ora kaget. Sampeyan yo Bene sira. enak bukae. Menang kabeh. Tak waca mundur. Sampeyan gak ngerti
mundur. Meneng. Paman Haryo Gender. Sini paman. Agak kesini kamu rungok nih. Ini. Agak sini. Romo. Sing ganteng dhewe. Sing kaya buta. Panjenengan rungok iki. Nah. Menotir, lambe mutir. Nah, Rungok nih. sing cetha. Iki lho anake Romo. Umumno anake Romo Patih Gender. Sini. Ojo ngisi-ngisi. Nah. Ayo sing cetha. Kaya gendang-gendang dhewe. Mana no? Ayo kono. Kayak Pinter dhewe. diam para prajurit, diam. Anake Patih Gender sing pinter dhewe sak bumi. Kaya pinter-pinter dhewe sampe. Barine ngono ang trimo. Padahal ya isun iki janteng dhewek. Lah tenan to. Wis. Pinter apa yo? Mas yo ganteng goblok jarene isun. Pinter Sebenarnya anake Patih Gender kang Minalul. minul ya. Ya, di Paman Patih Gender. Oh ya, ayah. Sini ayah. Sini, agak ke sini ayah, kamu ke sana ayah. Dulu tak wocone. Ayo sama coba saya diburi. Tolong tayu. Wong disimak. Bisa. Diancam lho. Menengo. Romo Kang Mas. Menengo labimu. Bisa Izun, temenan yuk, temenan. Tolong tabieng. Nangko tak bodoh Izun kok. Aku pinter tapi bodoh. Ayo beri dia apa manai? Aku pinter. Nongo. Bisa tapi Tiwala kaci kokok belok adem. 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 Kang Mas itu Blondotan dipengkek. Kono kono wae. yen to Kang Mas itu gak iso maca nawala sampe ngomong. Kumiter sing tanggung jawab. Nah, Kang Mas. Iki adik Isun pinter. Kumiter. Ah, wis ngerti Dik. Pinter. Niki Bu, niki laire untung-untungan ketemuan dokun. Mungkin yang temu dokun yang bisa ngomong. Bu, deloknya tak Bu, wajahnya potongannya kaya kerdus kok. Yang penting I do love you. Wes saya pocongan, ten. Bismillahirrahmanirrahim. Apa oter? Gak apa-apa lah, Mas. Kenapa ngopo ter? Apa? Apa? Kakiku dijidak. Ora iso kowe jelas e. Di. Aku tak. Ayo, sapa iki? Jajal iki, saya. Jajal. Ayo, jajal. Wes, diwaca. Dingene nih. Diwaca ya, Nduk. Gombal nek rusane kon moto. Loh, piye to dak diwaca? Cok. Ayo. Prono diwaca. Ciwala kaji kokok belok adem-adem. Ciwala kaji kokok belok adem-adem. Ciwala kaji
kaci kokok belok edem edem. Allah kering. Alah, paman. Kan kene, Mam. Ayo. Bisa apa ora? Kameramen di tengah man. Tiwala kaci kokok belok edem edem. Tiwala kaci kokok belok edem edem. Wes, Sumaca apa ora? wis di. Ya, nyomo. Nyomo. Nyomo, nyomo. Wis, ono wis mo. Lho, ngono. Lho. Aduh jangkrik ta kau. Tulisannya mulan mari tak lumpuk nih. Nih, macane piye? Mocone senes matane mriko lagi berguna. Oh. Kacamataku mau ndi? Kono mau nek ra iso kowe ngomong ra iso mo. Ol moto ayo. Kejayaan iki sampean kok. Gede kowe. Iki gambare kaya gendak aku sing ning pasar sapi ae iki. Ngomong kurang imbus ta. Ini wong tuwek dimpus. Kurang lihat. Berani. Berani. Tawatuk sih. Tulisannya cilik nom-noman matane bodo ra ketok kabeh. Oh, gara-gara aku ranggo kacamata. Kocone ra digawa, motone kan digawa. Pamane kacamata tak gawa ya iso. Lah kuwi kacamata. Hah, kok kacamata trakung ku ya. Lara pempo nang pintoko. Aksa kasta. Satrio Patrate kurang toto. Ayo lumpur. Kuwi sing diturun ya kok gerangane. Ora nurut gerangane ora. Ayo cangkem cangkem imah. Iki mau utusan. Utusan iku dene dihormati, diajeni. Oh iya iya. Ojo njur kurang toto sing kaya makono. Mengko yen dadi